Sledri rerek, sledri akeh ngene iki, lah kok kena hama. Ya apa iki wis? Kayak kon namanya kudu daun nih. Rugi iki wis. Bener tak tekan obat aku gak aku marine wis. Ayo wis. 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 Nanti kabeh gak sepi ya. Kono iki. Oh iya. Nyari apa rek? Tekon ndi? Omah. Golek Toni ndak ono jare Toni. Gering Toni. Lah ya Toni loro jare. Mambengi ku arek iki. Iya aku. Medeni mambengi pancene Toni. Surupan. Aku sampe dhewe mampu turu aku. Lho, yo omahe ku kesurupan maneh ku dicelokno dukun mambengi. Jare Iya. sok sih. Lho. Iya. Dijelokno dukun barang. Iya. Ibu saiki jare gering, jare panas arek saiki. Tapi anu saiki nek turu. Iya turu. Dadi parane jadi kurang ngamuk. Wis gawe gak kate marani aku di trauma Kan gara-gara aku balik awak dulu. Waduh aku gabut di Om Arek. Tak metu ki tak golek info. Apa tuh? Info. Gok gok. Ya seger rek. Tadi pinggir kali ayo wis aku. Rusak gitu sama tadi gede gitu. Kau selen gitu. Orang masalah kowe. Duduk, lelele, duduk. Yo wes kalian. Orang masalah kowe ngenyek. Nardi. Bal ganti mana sepedae? Yo, Sik, kok koyo kenal sampe pedae iki. sepeda siapa ya? Kok koyo kenal kok pedae sing kene iki lho, pinggir omahe sampeyan iki. Embo. Iya koyoke. Iku pas. Nah, iki. Interogasi mari Integrasi mana iki iki. Apa bedane sing lawan iki koyo? Iya. Rusak ta gara-gara wingi. Rusak koyoke. Gak kira koyoke. Dan apa masih rusak gantian. Gara-gara iku pedaku rusak pisan. Dari anti baja. Masih ya besi baja. Lek wedi teman-teman ngono iku apa gak bejat, potol. Rene. Kono. Pada siapa di? Pedae ku sejo omamu iku tak colong, tak cele dikit weh. Dok ngomong kok. Ngawur kon. Anu ngene. Lah, nyene pedae ya. Yo, Ngawur Saya sapa pedae aku mbok anu iki baru sak nesteri botol iku lho. Duh, kan mas tek koyo potol pisan. Ala kepe sing numpak pedamu lho ta ni. Dapat wae. Lama. Lama iki sik Nardi, gak wong Nardi. Kemudian, yo gak seru. Lama iki. Alah. Ya kene ku persis wis. Alah. Kon persis sampe kompai. Aku udah diwasit wis. Alah. Oh, ayo kon. Adu omongan ayo. Bejat mana pada. Apa? Alah. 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 Loh, ya apa itu? Ayo. Mana. Rana di. Sepedamu dilas. Wes. Loh, Alah. lama iki gak ada. Alah. Ayo kon. Mana gua alah. On. Kau mau begini nyandi? Kok koyo keweden ngono? Aku iku lho kancamu lho kaya lemes ngono. Sopo? Toni.
Kesurupan mabeng iku, Dik. Kesurupan apa? Gak ero aku jani ya kesurupan apa kok, Dik. Dewi. Oh, jarine koyo arek nganggar Mas. Iya. Langgar apa? Aturan. Lalu gosip iki apa? Iya. Yo, dibanting-banting no pedae sapa? Nek kene. Lho wingi ku lho. Wingi. Anu, kudu wingi mambengi. Mambengi Toni ku lho. Toni kesurupan. Oh, pantesan firasatku gini. Apa to niku lek mlaku cak lemsing. Makane iku aku koyo wedi aku mambengi iku. Tenan iki. Pas ditulung sapa wis Durgedur yo. Iya ditulungi Durgedur mambengi. Apa Durgedur iku? Durgedur iku lho. Tonggo awak dhewe iku. Tanggone awak dhewe iku gak ero kon Coba Durgedur. mu ya. Iya. Nah, iku yo. Jarine dukune sing kenalane sapa Durgedur iku yo. Kenalane sapa jenenge yo? Simbah Toyol INBU yo. Nah, iku yo. Jarine iku anu, Apa? wis kaya ngoyo dik ngene ane iki lho, ngoyo ning ngene. Oh, di kaya di alas-alas alas iki ya gak amit-amit. Tapi gak amit. Langsung ngoyo. Biasanya kan nek ngoyo amit ba, putuhe ngapung ngoyo terus ngono kan ngoyo yo. Iku Gak langsung ngoyo, petantang petenteng ngene-ngene. Sok keras. Akhirnya yo I liveness di ku ngandakno. Yo Mas. Nek iku kon gawe sesajen sampai ngeki panganan jare. Aku ya kurung-kurung ngerek tentang Tony. Omah jare nak cabukan. Iya. Iya, Kan Toni duwe di. Makane petang petenteng ngene. Abene anu iku adekku iku adeke. Apa iku? Heeh. Apa? Ya di ngaledi. Aku tuku sebelah. Dalah aku ke ana aku mari di. Ya, tuku sebelah aku udah cedeke. Bebek tomo. Iya wis. Di kono. Iya. Enak ta sebelahe? Enak. Prasmanan. Mulai teko 1000 erong. Ya wis saiki aku dalah aku. Tukokno aku manene. Cukup pira kon di? Tuku 20.000. Oh, kok cae. Kon ngomong gak duwe dhuwit kon. Hah? Kon ngomong gak duwe dhuwit kon wingi. Loh, anu apa kok aku nyong kayak celenganku kok. Oh, ngawur iki. Lah meneng tak borong kan dikek. Aku tak anu sih ya. Endi maneh? Lho, iku lho, apa jenenge wis sepedaku ana ndek ngejobo mau diburi. Guru tak lebono. Iya memehanku wis durung tak angkat nae udan koyo iki. Kon kene ae wis sing ngenteni aku sih marine. Memehane ya apa? Lho arek iki balik maneh. Balik maneh tadi. Apa? Tahu. Aduh, ana sepeda. Hamil Ham. Ini Jan. Sing kok gawe pede sopo iki? Ah, kayak kardio. Iya tak colong. Aku ketemu kardio kan ndak tau kardio lho kon. Iya lho. Kita golek cara Wah, coba enak bene. Los! Oh, sele. Salahku. Kon gak kesel di. Kesel. Kesel nemen. Ting nanti. Apa? Tony apa ya keadaannya ya? Karo sekarang wis. Sekarang aja apa? Sekarang tuh mau. Mau enggak lah. Kau pengen dulu amen. Lha apa? Ya areke Ya sepedamu nang ndi? nang omah kaya iki. Nang omahe sapa? Omahku. Aku apa mamu? Omahku. Oh iya. Ayo, Tapi wis. aku kok dengar gak go HP ya? Ya mbok kon. Terus aku Gak kali ae. iya, ayo Ayo aku go back nanti ya. Go back. Yo kene sae kudu ae ya. Iya lho. Wis. Itu mas kardi dek mas noting. Noting! Kardi! Noting kardi! Apa nak apa? Ya apa kan ndi? Wah. Apa? Apa itu lo infonya apa? Duh, apa? Apa ya kali? Loh. Ya apa arek iki lho? Apa? Pati balik iki. Eh. Duh.
apa? Kok gak Ilham kon? Iya. Ilham kok numpak pedamu. Hah? Iya, Ilham numpak pedamu kok dek buaan. Sing genah kon. Iya, aku meko kan pedaan iki ambek ate nyolong gedang dek kono. Gedang iki tibakno iku nyakitan terus Ilham ku nyer-munyer. Loh, Ham aku iku peda sapa? Peda aku. Aku iku lho peda Kardi ngene. Oh, molakno dek omah ndak ono, mau tak digowo manung bapakku. Ayo, boleh. Tak cari ya. Rugi karo action di. Aja rame kok.